Lagu rumiyin kangge meruwakani pepanggihan wonten ing siang menika lumantar nuansa campur sari menika salah setunggaling koleksi saking ATW Music Production kangge asung panglipur dhumateng sedaya para tamu ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing siang menika sesarengan kalian ATW Music Pandawa Audio. Aku wis ngaku salah kondo saknyatane saka ati ramung ana lambe geni sing ning ati enggal disirami ya ben tentrem kaya dek wingi. Mbok wis aja sucana aja nyiksa raga tresna kuwi mesti ana godha mawa sing ning dada enggal dilerena ya ben tentrem kaya disemono. Ronce-ronce melati benange lawe pupus klopo sing ngelingke nganti tuwa aku isih tresno kowe senadyan ana kutha sepira akeh ATW Music Production Pandawa Audio matur nuwun. Mbok wis aja sujana aja nyiksa raga tresna kuwi mesti ana godha mawa sing ning dada enggal dileremno ya ben tentrem kaya disemono. Selamat datang semuanya, selamat siang dan terima kasih ATW Music Production. Ronce-ronce melati benange lawe pupus klopo sing ngelingke nganti tuwa aku isih tresno kowe senadyan ana kutha sepira akeh ronce-ronce melati benange lawe pupus klopo sing ngelingke nganti tuwa aku isih
Setunggaling tembang nuansa campur sari wonten Ojo Sujono salah setunggale koleksi saking ATW Music Production murwakani pepanggihan wonten ing siang menika. Ugi ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lelegahan kados sedaya para tamu lan sugeng hangrapi pasugatan ingkang sampun kacawisaken sepisan malih kula minangka Sulis Saliro saking Ibu Sulis Elis sak keluarga ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuh panjenengan sedaya lan idi pangestu ingkang sampun dipun paringaken dening Ananda Aditya ingkang alhamdulillah sampun nglampahi proses hitanipun wonten ing kala wau enjing tabuh pinten nggih Pak wau nggih antare jam pinten wangsul hitan jam 6 antawisipun tabuh 6 wekdal Nuswantara imbang Pracima awit saking menika rawuh panjenengan sedaya kasuwun jurung pandonga utawi donga pangestu